pakartining tiyang gesang wonten ing alam padang menika nek purun ngurmati dhateng bapa biyung aja gawe raja pati aja laku jina aja nyolong aja goroh aja milik perkara zina aja milik darbe ing liyan ditresna marang mungsuh-mungsuh sampeyan aja mung tumindak tresna dhateng tiyang ingkang tresna dhateng sampeyan tumindak becik dhateng mengsah-mengsah panjenengan sampun ngantos namung tumindak becik dhateng tiyang ingkang damel becik kalian panjenengan becik ana wong sing sengit karo sampeyan pujekna becik wong sing muji Allah marang sampeyan lan sembayang